Lujune ing negeri iki, sawijine dina ing negara entah berantah lagi ana masa kampanye. Kalebu tlatah kota yaiku kota entah apalah arane uga lagi nganakake pesta demokrasi. Ayo kabeh saduluranku pondok kumpul. Dukung aku. Mami Zola. Nomor urut hiji setengah. Supaya aku jadi anggota DPR. Insya Allah aku arep menjahterake tratah iki. Yakin nih? Iya, yen bisa aku arep jadiake panggonan iki minangka pusat ado, pinoku lan wisata nanging aja pilih adudu. Loh, apaan nih? Amarga dhewe kan masuk bebobon. Oke, kita bakal dukung Mami Zola. Dina-dina ganti minggu lan wis tekon wayahe pemilu, akhirnya si caleg mau kasil maju dadi anggota legislatif. Warga kabeh uga padha seneng amarga ora suwe maneh panggonane bakal sejahtera. Nanging kaya pribasan, ora sida untung nanging malah buntung, ora sida nanging malah sengsara. Iku sing dirasakake warga ing dina-dina saiki. Ing adegan iki ana pacelaton antarane polisi karo bakul. Polisi lagi operasi razia PKL. Mbak, dagangane sampean tak sita. Loh, apa? Bakul kaki limo kuwi ora oleh dagang ndek kene, Mbak. Polisi ki piye ta? Lho piye apa nih to? Sikilku mau ngono loro kok dikandani kaki lima. Masalah kaki limo kuwi kan apa? Gerobake Mbak E kan rodane loro. Tambah sikile Mbak E kan kaki limo. Mbak E iki ganggu lalu lintas, Mas. Pak, dagangan ing Jakarta padha kaya ing kota Surabaya, Medan, Jogja, Balikpapan, terang ganggu. Wes, rapat dulu aku. Mas, angkut, Mas. Sawise iku bakul mlebu menyang warteg. Apes? Kenapa? Iku janjine nyedahterake, malah ngusur kayak ngono maneh. Yo, arane gusur. Yen kalem-kalem ki jenenge jan satu pos. Gak ono surat pengetan ta? Ya ono sih. Lah kuwi. Nanging kan ya arane pangetan pada kayak pangetan pitulasan. Kita pada kumpul rame-rame, kita rayakno deh. Masa surat penggusuran diraino kayak pitulasan? Merdeka! Kowe iki kok cuma dateng. Jantungku ki lor copot. Ora iso dilirih ta surane. Ya arane aktivis. Ya emosi toh. Ya nanging aja rame. Ya senajan rame, sing penting berisi. Siapane? Ya isine berisik mau. Bener omongane Bang Bakul iki. Sakjane panggonane kita iki kotor, kumuh, sing kudu digusur. Nanging kita minangka rakyat pasisor. Ora nerimake karo apa sing dilakoni ning dhuwur, kita malah ditindas. Coba wes, sakjane kita iki luwih wibawa tinimbang wong dhuwuran. Kok iso? Mbak sampeyan iki luwih milih sing endi? Nganggo dhuwuran nanging ora nganggo ngisoran. Apa luwih milih nganggo ngisoran nanging ora nganggo dhuwuran? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Durung rampung, Bung. Ketemu maneh karo aku Jari Mintati ing liputan 6 ringkas lan landhep. Oke, cut. Warta kapisan bahas ngene lombok-lombokan. Tanduran lombok keriting saiki wis sansaya langka. Sawise dianakake panaliten pungkasane ditemokake penyebabe yaiku para lombok wis padha grimbat sehingga dadi lombok lurus. Wara kapindho ing ngendi-endi akeh dumadi kecelakaan didadekake polisi nggawe tata tertib anyar. Diwiwiti saka madangake lampu gede ing sepeda motor, nganti madangake lampu senter kanggo kang nunggang sepeda. Nanging ora malah kurang, tingkat kecelakaan malah tambah dhuwur.
Pungkasane ditemukake penyebabnya ternyata yaiku awu nang saengga pengendara kelilipan. Kanggo ngantisipasi bab iku, polisi dawuh supaya pengendara sepeda nganggo helm kayadene pengendara motor. Action. Oke, action. Sabanjure sawijine narapidana koruptor wis dikonangi lagi mlaku ing Bali. Bab iki dikonangi nalika kajepret kamera, nalika dheweke lagi nonton pertandingan voli. Cukup semene wartane lan papan diterusake sawise tidak iklan. Action. Koruptor teko banjur lungguh, mesan kopi banjur diudek nganggo duit. Wah, edan tenan wong kuwi. Sarujuk. Lho, meslone teko rek. Iki tak jupuk ya. Pesen kopi siji, Mbak. Loh, kebetulan. Ya kuwi Mbak mlebu TV. Bang, pancen penak ya jadi koruptor. Enak lah. Nanging ya kaya maling ngono. Aku kira setuju. Soalnya maling karo koruptor iku beda loh. Kamu apa tapi dene? Sik. Fotoku loro. Aku pamit ya. Yo, jangan wis hati ya. Bedone iku yen maling konangan mesti digebuki. Yen koruptor malah iso mlebu TV. Konangan kapindo maling ra tau kemalingan. Loh, kok iso? Yen maling ra gelem dunyane haram ping pindho. Yo coba mbake pikir. Maling nyolong duweke wong sing teko nyolong. Yo. Jadine maling katene njupuk ping duwe ping piro. Pantes wae ukamane luwe abot timbang koruptor. Yen koruptor kanthi mani ukamane iso dituku piro wae regane. Sing penting iso metu saka bui. Ya bener juga ya. Wah, pentolan jamku wis nunjukake jam 8 iki. Wis dhisik yo, Mbak. Ane mau ke Argentina. Alah ya wis hati. Yo, Hati ya. Aduh, negarane awak dhewe iki tambah suwi pemerintahane tambah edan kabeh. Saru coba duit dikake Tuhan, janjine kabeh palsu. Ringkes negara Indonesia iki pancen lucu banget kayak guguritane Ismail Marzuki. Kita hidup di sebuah zaman ketika uang dipuja-puja sebagai Tuhan. Dengan uang hubungan antar manusia diukur dan ditentukan ketika mobil, tanah, deposito, relasi dan kepangkatan, kritik politik, ideologi, kekuasaan disembah sebagai Tuhan. Ketika dominasi materi menggantikan Tuhan sehingga negeri ini tak jelas lagi batas antara halal dan haram. Seperti membedakan warna benang putih dan benang hitam. Di hutan kelam, jam 1 malam, ketika 17 dari 33 gubernur jadi tersangka, 52% banyaknya ketika 147 dari 473 bupati dan wali kota jadi tersangka, 36% jumlahnya ketika 27 dari 50 anggota Komisi Anggaran DPR ditahan, 62% jumlahnya ketika sobat menyogok dari barat ke timur menjadi satu, pelaku bisnis menyuap ke kanan dan ke kiri, mengantar komisi ke sana dan kemari, eksekutif, legislatif, yudikatif, dan bisnis banyak menjadi garong berdasi. Walau masih ada yang jujur, tapi jumlahnya sedikit sekali. Ketika hakim, jaksa, polisi, dan pengacara sedikit yang bisa dipercaya, ketika keputusan pengadilan belak-belakan diperjualbelikan, begitu banyak hakim, HAKIM, bila dipanjangkan, hubungi aku kalau ingin menang. Begitu banyak jaksa, JAKSA, bila dipanjangkan, jejaki aku kalau sesuai anggarannya. Begitu banyak polisi, POLISI, bila dipanjangkan, percayalah obyekan licin ini sukses implementasinya. Inilah dia zaman betapa susah kita berjumpa kejujuran. Teman-temanku, kita hidup di zaman ketika perilaku bangsa mulai berubah, sedikit-sedikit tersinggung, teracung kepalan dan marah-marah lalu merusak, membakar dan menumpahkan darah, menggoyang-goyang pagar besi hingga rebah, berteriak dengan kata-kata sumpah serapah, sungguh sirna citra bangsa yang ramah tamah. Oke teman-teman, apa yang pasti kita rasakan sekarang, merasa sangat malu di dalam hati dan tak sadar berdosa, karena kita ikut mewariskan keruwetan dan keberantakan ini.
Mari kita bersihkanlah yang kotor-kotor, selamatkanlah anak-anak dan cucu-cucu kita. Kelak, bekerjalah dengan gebrakan yang cepat dan tegas. Sebagai bangsa kita bekerja. Sebagai bangsa kita berdoa.